Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki malam minggu mlaku-mlaku nek alun-alun. Delok kondisine alun-alun Tulungagung. Iki posisine nek ngarep pendopo ya rame lek malam minggu. Liyane malam minggu mbuh rame mbuh ya mbuh. Pokoknya pas nek alun-alune rame lek malam minggu. Posisi nek ngarep pendopo. Yo mlaku karo ndelok-ndelok wong pacaran ngono kuwi. Kae mbak-mbake ya. Iki ceritane iki karo momong iki. Karo ndelok wong pacaran malam minggu aja nek warung kopi aja nek ngomah. Ya metu ngono nek ndi sing jomblo-jomblo iki pendang oleh gandengan. Alun-alun apa nek gor Lembu Peteng ya rame gor. Kae nyawangi wong pacaran ngono kae. Ya sing jomblo lek wani ya kenalan-kenalan ngono. Aja malam minggu panggane warung kopi ae. Mbake mareme senenge rame wong pacaran kae. Ngarep pendopo iki aman-aman ae ngarep pendopo. Ya nggih nyantai, penak iki aja lali ya nggawa ngombe, nggawa jajan ngono iki. Nyawang, golek hiburan. Iki sing butuh diekspor ngendi neh iki ya. Iki perjalanan mulai malam minggu jam 09.00 iki. Ngarep berako jam 09.00 wis mulai kopi. Berako ya rame warung kopine. Sing ngopi omahe cedhek-cedhek kene mampir nek kene ya ora apa-apa iki. Rame malam minggu. Ya malam minggu ya rame lek daerah kene iki. Warung-warung kopi ya akeh. Wis ya ngono ya infone sementara. Assalamualaikum.